Terima kasih.
Aku rapi so ayam mulai kau berjam-berjam kue.
Jo mule. Kowe yen kowe mule, baru karo sapa? Yo empuk. Pokok lek kowe mule, aku nyeno. Thank you.
jaman edan akeh wong sing padha kapisan nanging aku wis ora mungkin sing penting rejeki cair cair pancen nasibe wong pinggir golek mangan di partike koyo wong kentir jaman edan wong waras kaya wong edan kayang ning ketok mikir bawang jebulane mung golek kakeran lan kumbang leperan kanggo nyangoni ponaan lan kanggo jajan masih
Tresno ing atiku, kowe mentolo,